Jangan lupa subscribe. Ayo Le, tarik Le. Untuk mana karo channel Devin Paico bersama trio Dongkel. Oke, kita ikuti siluannya berpetualang menjadi ini motor. Saiki ganti mancing ben ora bosen, ora cekelan dongkel terus, ora cekelan abrakan-abrakan sing angker-angker. Saiki ayo golek hiburan mancing karo takok-takok karo Pak Dirmanto iki. Mancing iwak kutuk lur. Kutuk kan digoreng iso enak, iso tambah daya, iso tambah imun. Aku tak takok-takok karo Pak Manto iki. Pak Manto, mancing kutuk iki sampean kek umpan apa, Pak Manto? Ini iku tanyo umpan kan. Pakane oleh. Oleh di. Mbes iki mbono apa iki? Mbono abrakan sing model piye mbes? Sing sawah-sawahan. Anakane Yuyu nih. Nah, jenenge. Anakane 41. Anakane 4 biji. Iya jenenge biasane nek sing gede kan kena digelemi. Dadi ora digemancing tapi digelemine nek Biasa model terus apa? iki munggono iku iwak kutuk iku sing dipangan iku supite apa bijine ngono-ngono. Kok doyan ngono kan. Iki kan gre-grene kok sampe pangan ngono iwak iku pet cokot yuyune to piye ngono langsung saut. Ya langsung ngene meneng ngene. Lemah iku tutul-tutul sik kok mlayu lah. Bener berarti munggono kaya iwake iku rumangsa keganggu karo yuyune terus disikat ngono. Mangkane kadang-kadang kan kayak umpan mainan bareng kan ngono kan kaya panganan lezat ngono. Enak marang terus disat pada raron iku dudu panganan sikat. Air sampean mancing iku munggono hobine sampean iku ket cilik apa hobine iku lagek to piye hobi mancing. Hobi mancing sih ora ono hobi nek mancing. Kan kesenengane awake dhewe tok. Nah, berarti kan ngono kan padha senengane ya. Hiburan. Terus mancing cara sampean mancing iki biasane senengane mancing kon nang kolam sing tambak sing bayar apa ngene pemancingan apa senengane mancing Liar. ngono seneng berpetualang golek nggon-nggon sing liar gitu. Nek rawa tenan ngene ngawan gitu. Iku nek kanggone aku dhewe mancing nang nggon kolam iku dangane gak menuhi. Kurang tantangan kan, kurang tantangan. Sebenarnya memang liar. Podo hiburannya mancing tapi tantangannya beda memang. Kalau mancing di kolam, tempat pemancingan kecil-kecil, memang hobinya cuma sekedar mancing, tapi tantangan untuk memperoleh ikan yang besar, memperoleh ikan yang kita targetkan itu kadang-kadang itu kebanggaannya memang beda. Terus sama mancing mulai kapan mau? Kan mulai cilik ya. Senangannya mancing. Ke zaman kae dengan mancing aja nih. Nek sarana pergawaan apa-apa ya mancing. Ora stres. Target iwak sing sampean senengi biasane sing sering tahun pancingi mbok target iwak apa mbok? Nek kanggo umpan iki targete ya iwak kutuk. Nek kanggone mancing lumut, senengane ya nila ya bageng. Kadang-kadang nek ngene pengawan ngene kan kene lho. Kene ku wadah tempat pemancingan. Ngene tambak, ngene kolam-kolam kecil. Nek ya kadang-kadang nek ana event-event hari-hari penting ya digawe lomba. Terus nek pengen mancing tanpa biaya, paling biayanya gede rokok itu gaji budal tok. Iku namanya kolam-kolam liar iku wae lho, ngene tempat-tempat mancing liar kayak ngene rawa-rawa, ngene kali-kali, ngene sungai Pemancul berani bebas lho. Tak kali bayar sampai amat sampai kok kilo sampai beli.
pengen mancing keturutan kadang-kadang bodo paling bodo melek bodo obrok bodo kopi wis cukup iki anak Mister Jekar ya padha penghobi mancing lur wong mlayu lho sik cukup pancing. Terus selama iki mancing no ndi wae? Selama iki mancing no gabung Langi Berarti antar provinsi ngono. Antar provinsi ngono. Mergane kan kadang-kadang mancing dipikir kayak wong golek lara. Wong masuk mancing kaya ngono kok dibelani kadang-kadang dikur ana sing nyepok kok dolan sampai iku nah. Padahal nek wong seneng rabi mancing kene ya golek lara jarine. Iki pas Jekar iki ya Nek iki kok anak kowe. Rom apa gini lho? Ayo nadonyane kakek anem. bae kok mancing iku karo sing duwe lahan iki domeh iki lho sing duwe kolam. Tiba iku nyolong jarene ngene bondone emek-emek iki. Bondo jarene. Diserah enak diserah mata ajen. Iki murang-murang go bedo. Iki senengane yo. Probleme akeh mbuleti ya ngene iki, mbuleti. Mergane ya pancinge kan mancing kan ya kelas-kelas to ana sing kelas mewah, kelas menengah, kelas VIP. Ini kira patek VIP ini. Jarane VIP ya ora mergo nggone nyepok-nyepok ini. Terus Bukti maneh ini. saiki suka dukane mancing piye Pak Herman? Suka Kadang mancing iki ngono piye ngono kanggone sampean iki. sukane piye dukane piye? Mergane kan wong mancing kan dhewe-dhewe karepe. Soalnya kan kanggone hiburane awake dhewe. Kang kepuasan dhewe ngono. Terus maksudnya ngene. Ngono kepuasan wong mancing iki pas piye ngono? Pas strike, tarikan atau pas godolane akeh atau piye ngono? Pertamane pas enak iku pas tuh gondol. Terus iwake kena strike kuwi mau. Dadi serune. Jadi ana deg-dege kena tora pedot ora ngono ya. Karena kadang-kadang ngene iki ora strike gede lho. Wedi. Barang teko panah dadak pedot. Langsung ati iki padha kelangan emas lho. Padha Kane ya kuwi. ya kuwi padha kelangan emas sak surate ngono. Nek oleh golok gede nang sak pedot ora sampe ngangkat. Godong. Terus. Kayak kamu. Tarik terus. Ayo Le, tarik Le. Utuk jaluk iki. Utuk jaluk. Umpan apa ngene iki, Mas? Umpane apa Mas? Umpane yuyu. Iya anak. Anakan iki nggoyu mbokan ya rong mini, Pak. Gedene yubukan iki. Yuyu ora yuyu kangkang to iki tangane. Aduh. Galak Mas. Iwak toman tas ini iwak kutuk Mas iki. Nek iwak toman kan ngono sing man awan kan tuman ngono, kurangan ngono tom. Lur sakmene wae lur. Tanya takut-takut karo Cak Her pemancing andalan lur kene senior mancing kene Cak Her lur. Dan sampean pengen belajar nalini pancing, pengen belajar piye carane mancing Pak Putu, piye belajar piye carane mancing Pak Nila. Teko ngene Cak Her. Wis ngene wae, akhiri Sik, Mister Jekar. Mister Jekar, monggo. Hai Lur, untuk mana sampai Mister Jekar? Jangan lupa subscribe channelnya Davin Paijo, pencet tombolnya. Nyet. Jangan lupa Lur, jaga kesehatan, makan makanan yang bergizi, minum minuman yang bernutrisi. Iki wayahe pandemi, muga-muga nang cepet ilang viruse. Lur, Amin. cukup sakmene wae Lur. Pesen-pesen dari Mister Jekar. Tetap semangat, gak usah mikir utang.
Ya iki lur, Wassalam. ompane iwak utuk ya iki ompane jenenge mbes ya iki. Ndo nyupit lur. Tutup. Wis ngene. Tak tutup mergane tanganku wis disupit. Wabillahi taufiq wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.